Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duk, ana ing bengi iki tanggal 20 malam selikur. Sowan ana ing bale Kelurahan Beduyu. Kapane won Ponjong Kabupaten Gunung Kidul anggone kepareng ing kelurahan Beduyu ingkang inggih menika paring pakurmatan utawi mengeti dumadining kelurahan ingkang sampun yuswa 111 taun umure kelurahan Beduyu 111 taun mah. Iki kepareng nimbali aku sak rombongan dikeparengke nggawa wayang gamelan tenda sak kumplite. Iki panggunge panggung mumet. Jane hitungan iki wis jangkep aku ora ngundhakke utawa ora nyewakke panggung iki ora. Ning sing do mindah iki njaluk bayaran meneh. Panggung iki pasang pisan jebret ditinggal biasane nek dekleng iki ora tau njaluk imbuh. Ning panggung kok pindah ping telu ki rak yo bayarane ping telu to Pak. Iya. Ragate sing go pindah panggung karo gamelan guyon-guyon seko esuk karo ngurusi para-para kuwi diparingi tambahan 750. Ning nek tak neke kowe mesti kowe jek menteleng. Sesuk ijek tak tambahi. Mergo nek 750 iki tak nggo bayar sing pindah panggung ping telu karo sing nggo igamlan kit mengesuk tekan sesuk-esuk iki mesti terus digebabitke mabok. Apa meneh sing ngedram. Ning tenang wae sesuk ijik tak tambahi. Duit ora dipakake wedhus ora duyan. Nggih, matur sembah nuwun kula sowan wonten ing wewengkon kalurahan Beduyu nggenipun kepareng paring pepenget utawi pengetan. Wontenipun nggih menika dumadosipun kelurahan Beduyu ingkang sampun 111 taun menika mugi-mugi kulawarga ageng ingkang mapan wonten ing kelurahan Beduyu mriki paring ana bagas maras tentrem ayem guyub rukun ater sumeh padur rejeki dipun paring ana gasar gampang ciptane dadi sedyani saged to kasembadan. Allahumma amin. Matur sembah nuwun. Inggih wonten kalih nggih menika matur sembah nuwun dhateng ngersanipun Bapak RT RW Bapak Dukuh. So panjenipun Bapak Lurah, so ngersanipun Bapak Ketua. Ingkang angka sepisan nggih menika ketua panitia menika panjenipun Bapa Soleh Hadi Prasetyo. Ingkang rikala semanten dados duktanipun kelurahan ing Beduyu tindak wonten ing gubu kula. Rikala semanten kirang langkung jam setengah gangsal rembakan petang kami petang menika namung 30 menit. Nggih. 30 menit kelar lajeng panjenipun Bapa Soleh Hadi Prasetyo sak rombongan pamung kelurahan kundur bab rego pirgo menika sampun clear. Nggih. Pamung kalurahan Bang Muskal Bapak Dukuh Sangang Pedukuhan RT RW perangkat Karang Taruna ibu-ibu PKK gelar budaya kawitan dinten Jumat ngantos malam Selasa diadani sarah kap kubur oh ziarah kubur pengajian utawi ketoprak Mataram saking Ayu Jakarta pentas seni Senin kirap tumpeng dengan slogan manunggaling warga makaryo mbangun desa
kanthi nyawiji gapuraning bumi beduyu joyo saklamino. Allahumma amin. Matur sembah nuwun saking ngersanipun Bapak Kapolsek ing Bonjong awit dalu punika sampun dipun keparengaken idipalilah kanthi gelar kelir wontenipun paring peringatan hari jadi kelurahan ing Beduyu. Nggih matur sembah nuwun kula sowan sak rombongan menika wonten waranggono cacah woro wonten 11. Ingkang 3 ingkang setunggal menika nembe nyidam. Ingkang setunggal menika nembe kerukan masuk angin. Lajeng ingkang setunggal menika nembe babaran. Nggih. Niki sing setunggal wingi dalu menika badhe miskram ning dalalah mboten sios niki pun sehat. Sengendi Mbak Yu Munuri kuwi pas ana ing Pilang Ngalang kuwi dalalah pas ora melu barang tak bel kula enten rumah sakit Pak ketingalipun badhe miskram. Lah kok miskram kepiye? Janipun namung sepele niki wau nyuwun bakso urat. Baksone enten ing urate pas lunga Pak Dalang. Lah kuwi sumpama digoleke bakso urat ora sida ketrekan. Mboten ya wis gek dibel wae baksone. Dulalah. Dulalah terus dibel lajeng dumugi waras sehat dalu niki saged nderekaken kula sak kanca. Matur nuwun Mbak Nuri mboten pareng mlampah ingkang kanthi santer. Tegese mlaku ya alon-alon sing sabar. Kakunge nggih dipun paringi pemut ora kena grusa-grusu kaya biasane. Nek meteng nom ngoten niku gawat-gawaten tenan. Nggih. Monggo nek wong lanang niku nek bojone iki meteng nom biasane sok ora sabaran. Mung pijer tanduk wae. Mergo rasane piantun kakung niku nek di bojo meteng niku rasane sangat beda. Nggih. Nggih matur sembah nuwun.